Senderewe. Yo. Oke. Yo. Senderewean. Yo, rotor sisi. Awas. Ya. Hey.
Loh. Ayo. Ayo suling Ayo. Loh, Ponorogo. Hei. Ya. Hot. Hei.
Tundung delak ketumpa. Tak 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 tak. Bengi iki warangganane nom-nom nduk ngono. Mula dadi waranggana Mas yo isih enom tegese kudu belajar sinden sesendonan. Nah ngono to ya. Ayo, Rit.
Gandeng bengi iki wektune ya wis nyesak. Akeh bintang tamune. Iya, ana sapa wae. Panjenengane Mbak Elisa Orkarus Alasondo. Waduh. Aku lek muni siji iki ngati-ngati kok ya. Ora ngati-ngati sok keblegong kok ya. Iya, sapa meneh uga ana kadangku Mas Duwojo. Yo ngono ya, Mak. Mulane awake dhewe bengi iki seneng-seneng suka parisuka nanjake siji mbaka siji wujuding sinden sesendonan. Sik tak nyopo Mbak Elisa dhisik. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mak Cangik Bayu Limbo. Ngaturaken wilujeng derek PT Pangan, derek Gladi Wanu Gulang Tepung. Oh nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang wonten ngajeng Jobi. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang wonten ngajengan sedaya mawon maupun wonten wingking, boten kula piji-piji setunggal boko setunggal, mugi-mugi sehat sedaya. Iya. Bapak-bapak ingkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Aku kok kaya tau. Ngajeng napa wingking? Ngajeng to? Lek ngaceng ya aku tau depan, krungu. Iki basa ngendi to ngaceng? Depan iki ngajeng wonten Padalang menika wonten ngajengipun sedaya penonton. Wo ngarepe penonton. Oh nggih. Aku meh salah persepsi. Apa persepsine Mak Cangik? Lah ojo kelentu. Oh lah yo tak dengarkan dulu persepsimu opo? Iku mau lho sing ngajeng lho. Kelentu kok nek bahaya lho. Kaya tau krungu aku basa ngajeng ya. Ngajeng, depan itu ngajeng. Nggih ngajeng. Nggih. Mangke ditanjakke mangke jumeneng Mbak Yu nggih. Mangke nggih, siap Mak Cangik. Sik nanjakke adikku yo. Kulon kutha tulung aku. Rerika jumeneng kok. Hei. Sugeng dalu Nduk Rerika. Yes, sugeng dalu. Wah, iki minangkani panjenenganipun Bapak Narsila tembange Semarangan ya Cahayu. Bawa dhisik. Ya. Nggih. Rerika. Sindene langking kusumo kok AA. Bintang tamune yo Elisa. Rita, terus kae sapa kuwi? Cynthia, terus Ara, terus Mega. Bareng ngono Rintana. Terus bareng kuwi sapa? Cynthia. Sapa iki? Oh, Arnila. Terus Chandra, Afida. Oh iya. Apik-apik. Yuk. Mingkar. Mingkar mingkureng ang kara
Rambutmu mau iso mbok koyok nyawa, Nduk. No jepit nika wau. Alah tak pikir Nggih. lek koyok. Batinku sing dikoyok oduk bathuke kok rambute ya. Nggih, koyoke pink mosok. Meh tak silih ya. Arep tak nggih ngoyok rambutku. Lha napa jenengan templekne teng rambute jenengan? Ya engko ae lah. Lah. Yuk. Ya. Menika produk-produk langking kusuma. Iku lek Rintana karo Cynthia goro-goro. Yuk. Sinuba sinu karta Mreh. Kula napa jenengan? Ya wis awakmu erik nang. Mreh Kertareta Pakartining. Ya. pakartining ilmu luhung kang merap neng tanah Jawa Agum. agama ageming aji Ki bacot ki apa cahyu sampeanku? napa biasane Oke. Aku manut awakmu. napa niki Loh, dibacotke apa sampean napa kersane? apa ya penake Pak mboten Kadung. wonten pamundutan to niki Oh, ora lho, Nduk, sing biasa langgam wae. oh nggih Heeh. nggih pun Angenteni ya kena. aku nganten muga-muga katepotan sasunan
Tekan kendang ya duwe kesel ya, Pak. Yuk. Yo yo yo. Matur sembah nuwun genduk Rerika. Arep ngajar jaipong. Cintaku asa konyong-konyong kode. Kowe tayus bakul lempeng. Ya Vida. Dene ora kur iki. Kowe tak jamut tewas aku dandan pipit. Jebul kowe lunga plenceng ora pamit. Kamu lawak Langsung mikir sing awak nganti rusak nyoba jeruk sing mikir jebule kayamu kembang nyambung untuk dipangan ular ler cintaku asa konyang-konyong kode ular ngeket langsungnya gloket-gloket sedang bayi ngono lek ajaib aku tenan Mas tangan kuwi tak susuk nih. Ayo we. Ngene iki lek kena bajing loncat, ampun Mas, ampun. Ayo adikku kuwi ya dalang. Iki yogaku iki para dalang-dalang. Paku datu yo akeh. Kuwi adikku Andrian kuwi ya dalang. Minangkani pamundhute para kadang panitia Juruladi Cinta Dimato. Wah. Anu mah iki awake dhewe sing FYP nek TikTok wingi. Disuwun. Oh ngono mak. Yuk, langkengku sumo. Oke, selamat malam Sugeng Dalu Dungo